Kanggo kali menika kawula kabeh masraken kang putra kekalih. Menapa kok kang putra kekalih nggih ingkang kula winginani Kang Mas Bagus Unil Amruroh sampun kapasraken dhateng Bapa Iswanto Hadi Drasan Ibu Mas Bi Amin. Sakmenika ugi kawula pasraken malih dhateng Bapa Tukani kalian Ibu Soleha. Sepinda ingin meniko amasraken kang putro estri ingin meniko Roro Ayu Deken Olive Malinia Eka Putri Wanjang ingin mboten maos mboten sakit lomba tadi kalian ingin kole ingin meniko kang Mas Bagus Unil Amrullah di kawalan tananipun ingin meniko Mbak Olive Makaten. Kula mboten ngurangi mboten nambahi lek ningali gagah nggih gagah imbang kalian Mas Ulil. Pramila kawontenanipun kados mekaten kula pasrahaken kanthi pasrah bombokan dalam arti nggih mekaten mboten kula kirangi mboten kula tambahi kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ing wekdal menika Mbak Jeken Olive Malenian Eka Putri kalian Mas Uli Amrullah kapasraken dhateng Bapa Tukani Drasan Ibu Soleha sekeluarga sumrambahipun dumateng para tokoh masyarakat lingkungan dan mriku kala wau penganten kekalih Mas Ulil kalian Mbak Olive niki dipun pasrahaken dongkoan kawontenanipun mekaten yo ra dikurangi lek arep ngurangi yo piye mboten niki kaadaane penuh kekirangan perlu bimbingan dan lain sebagainya memangnya niki sing dipadosi Pak Dukani kali Mas Buri ini nggih sing kasih mboten niku lek sing wis tau niki kira-kira nggih mboten dipadosi sing urung tahu berkeluarga, urung berpengalaman tentang berkeluarga. Dan niki cara ibaratnya lek awake dhewe tumbas kendaraan ini tasih rayen. Lek rayenane dhewe iki kira-kira nggih cocok utawa penak sing rayen Juneliane lah mungkin citekotok wis kotor lah mboten. Dan milo niki atas sedoyo kekirangan menika insya Allah kalian keluarga Bapak Dukani ugi dalasan Ibu Soleka ajenge niki sesarengan dipun arahaken dipun bina sesuai kalian umumipun lingkungan dalam riki utawi sesuai kalian aturan-aturan agama utawi aturanipun negari hingga sakit terwujud suatu keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah niki nyuwun tambahipun duma restu saking para bapak para ibu sedaya niki mugi-mugi anak kula Ulil kalian Mbak Olive menika estu-estu sakit tercapai suatu keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nah, ing mriki kula selaku mewakili saking Bapak Dukani wonten saat menika detik menika niki Mbak Ulil kalian Mbak Olive niki kula aku sebagai anak kula piyambak boten kula bedakaken. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Kula tampi anak kula kekalih Mas Ulil kali Mbah Olive niki dados yuga kula piyambak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadrotal kiram dumateng para alim, para ulama ingkang tuhu pinetenan maligi dumateng Rama Kiai Ma'rifatus Shalihin ingkang tansah kula tenggo-tenggo sedaya dawuh saha fatwanipun. Para sesepuh pinisepuh ingkang satuhu pono ing pamawas sarta lebdo ing pitutur ingkang tansah pinetenan. Waalaikumsalam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadrotal kiram dumateng para alim, para ulama ingkang tuhu pinetenan maligi dumateng Rama Kiai Ma'rifatus Shalihin ingkang tansah kula tenggo-tenggo sedaya dawuh saha fatwanipun. Para sesepuh pinisepuh ingkang satuhu pono ing pamawas sarta lebdo ing pitutur ingkang tansah pinetenan maligi dumateng Rama Kiai Dawami ingkang sampun paring nenggih senjata pitulungan kinen hamangarsaning tata cara pangunduhing penganten ingkang tansah pinetenan. Para pangarso projo mandhapipun dumateng pemerintah desa Slorok lumeberipun dumateng Bapak Ketua RT, Ketua RW ingkang sami rawuh ingkang winengku sagunging pakurmatan. Kulawarga agung Bapak Dukani adalah Ibu Solekah ingkang winengku ing rahayu, adalah kulawarga agung Bapak Iswanto Hadi, Ibu Mas Fi Amin saking Larat dan Bence Garung, sagung pangombyong penganten ingkang winengku ing rahayu datang kesupen penganten kekalih ingkang insyaallah bagyo lan mulya. Amin. Sih tentrem rahayu mugi tansah kajiwa kasarira panjenengan sedaya jejering kita sawantah ingkang boten loncat caking sifat supe kelawan lepat. Sumangga panjenengan sedaya mugiyo kersa kula dherekaken nunjukaken syukur-syukur dumateng Gusti Allah Taala ingkang sampun haparing pinten-pinten nugroho dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah saged pepanggihan wonten ing pahargyan dalu menika kanthi kahanan rahayu wilujeng. Selawat sarta salam mugi tetep kunjuk wonten ngarsa junjungan panjenengan sedaya lan kula nenggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad ingkang sampun paring damar pepadang lumantar sesorah agami Islam. Ugi dumateng Kanjeng Nabi Muhammad kula panjenengan sedaya mawantu-wantu safaipun minjat ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Para Bapak Ibu tamu sirikah ingkang winengku ing rahayu. Dene tata cara wali matur ars ing antawisipun ingkang sepisan pambuka angka kalih pamaosan pustaka suci Al-Qur'an. Dene angka tiga ing mangke atur pasrah penganten sulih sarira
Bapak Iswanto Hadi saking lalat dan benci garung sumambu toto coro salajengipun atur panampi soho pambagi arjo ingkang hamengku gati walimatul ares minoko wasing pahargian kalajengaken ing mangke wursi toro utawi sabdo tomo ugi winastan moidotul asana ingkang badhe kawedharaken dening Rama Kiai Ma'rifatus Solihin lan kapungkasi kanthi waosan donga pamuji. Semoga Bapak Ibu supados acara pasrah tinampi ugi wali matur ares ing dalu menika saged lumampah kanthi rancak binuka sesarengan kanthi hamos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Duka toto coro ingkang salajengipun nenggih pamaosan ayat suci Al-Qur'an. Dumateng Ustaz Soim wekda soho panyeru suara kahaturaken sumangga. Allah
sampoi. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum wabarakatuh. Sodakallah latih maka tempahosa ayat cuti Al-Quran mungkin manadim kematan ingkang hamaus lumeperipun dumateng panjenengan sedoyan kula maliki dumateng penganten kekalih. Para bapak ibu tamu sinedhan ingkang minangka ing basuki, salajengipun ananging atur pasrah penganten. Sulih sarira Bapak Iswanto Hadi dalah Ibu Mas P. Amin
saking laladan Kelurahan Benci Garung Pitar. Dumateng Bapa kami tuwa Jalil Mokdal saha panyeru swara kaaturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Amma ba'da. Qala Allahu ta'ala fil Qur'an bil Karim, bismillahirrahmanirrahim. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. الْآيَةُ أَمَّا بَعْدُ. جَنَابَ الْكُرَمَاءُ وَالْفُضَلَاءُ سَكُنِينْ بَرَوْ عَلِيمٍ بَرَوْ عُلَمَاءُ بَرَوْ كِيَائِي وَبِالْخُصُوصِ Panjenipun al-mukarram Romo Yai Ma'rifatus Shalihin saha Romo Yai Dawami ingkang tansah kula taati pikingkan kalawantu-wantu dawuh saha Pak Fatmahipun ugi dumateng para bapak kiai sanes-sanesipun ingkang boten saged kula sebat setunggal lan setunggalipun insyaallah boten ngira-ngira sakdin kula dhateng panjenenganipun. Para pinisepuh, sesepuh ingkang satu kina beden taminipun Bapa Dukani Drasan Ibu Solihah sekeluarga ingkang kula hormati pinanganten sekalian ingkang berbahagia ugi keluarga aku saking telatah Benci Bapak Iswanto Hadi Drasan Ibu Mas Pi Amin Dras dari rombongan ingkang kula hormati para bapak para ibu tamu undangan walimatul urus ingkang kula hormati hadirin wal hadirat rahimakumullah nang kaling perwakani atur kula ing wekdal dalu menika kintenipun boten wonten atur ingkang langkung ati kejawi ngaturaken syukur dhateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat terasan nikmat taufik sehidayah katiti ing wekdal menika kula saged sowan panjenengan saged rawuh kanthi kontenan sehat wal afiat wonten-wonten aras sebel menapa mila kanthi nikmat ingkang semanten agungipun semoga kita syukuri kanthi ucapan tahmid alhamdulillahirabbil alamin alhamdulillah shalallahu salamu alaihi wa sallam kunjung dan sedalem jinan kita nabi agung nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenenganipun tansah kita wantu-wantu syafaatipun min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Kali ras mahabbah kita aturakan Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbi. Tunggal pinggang salajengipun kita aturakan matur pimpan pun dumateng muka simul awal ingkang sampun paring wekdal dumateng kawula. Ingkang sampun nderek-nderek matur minangkan ing talangipun atur saking Bapak Iswanto Hadi Drasan Ibu Mas Pi Amin saha segenap rombongan saking telatah Benci ananging sadinipun kalau matur kathah tentu ing mriki kalau nyun sawang amit kumawantun matur jumeneng wonten sedaya panjenengan sedaya mboten nami ngirangi tata tetrap sira ananging ing mriki menangani pamrihipun Bapa Iswanto Hadi Drasan Ibu Mas Pi Amin kaburih matur minangkani talangipun atur saking panjenenganipun sekaligus nggih menika ngaturakan amanah-amanah saking panjenengan ibu para milo para bapak para rawu ingkang kula hormati ingkang sepindah
kalau ngaturakan maturking panggun dumateng bopo tukani terasan ibu Solihah sekeluarga ini penopo panjenengan sampun paring doa dumateng kawula sarombongan katitik kawula sawan kawula saking darmipun bopo es mantuati uki ibu Mas Piamin dumugi dalem mriki tansah manggih rahayu lajeng kalis ing sambikala ingkang salajengipun ugi ngaturaken matur ing panuwun ingkang tanpa pepindhan dene punapa kawula sarombongan alhamdulillah bapak tukang nindrasan ibu Solihatul sekeluarga sampun kersa nampi sowan kawula kanthi dupuh lungguh suguh awuh dawuh ingkang sedaya insyaallah dadosaken suka lan renani panggalih kawula sak rombongan pramila atas depan hormatan namun sakit ngaturakan iringan doa jazakumullahu khairat jazak mungkin-mungkin sedaya ikan dipuncurahkan tansah kabar sedina Allah subhanahu wa ta'ala ibadah terus akan akmal hasanah barokah manfaat masalah hati dunia wal akhirah amin amin ya rabbal alamin ingat selanjutnya pun ing beriki kalau pintu pikantu amanah saking bopo hati iswanto hati terasan ibu Mas Fi Amin ini amanah pun ingat sepindah gimana panjenengi pun yun agunging pangapunten dumateng bopo tukani terasan ibu Solihah ini penopo imodan meniko panjeneng pun dereng sakit dereng sowan insyaallah sanes dinten panjeneng pun uki badi sowan dateng dereng pun bopo tukani terasan ibu Solihah dereng pramilo atas seyo kekilafan kalepatan saking bopo ismantu hati terasan ibu Mas Piantin Mas Pi Amin mawantu yun kumin samudro parstami ingkang sakung-agung pun dumateng bopo tukani terasan ibu Solihah sekeluarga ingkang selajengipun sahradi terkirok dan menko dereng sakit cowan pramilo ing menko kelowau kintun salam taklim utaminipun kagem bopo tukani terasan ibu Solihah meramaikun dumateng poro bapak poro raus beyo kandir dapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun ingkang anggo kalih inggih menika kawula kabrih amasaraken kang putra kekalih. Dinapa kok to putra kekalih inggih ingkang kula winginani Kang Mas Bagus Kunil Amrullah sampun kapasraken dhateng Bapa Iswanto Hadi Drasan Ibu Mas Bi Amin sak menika ugi kawula pasrahaken malih dhateng bapa tukani kalian ibu Solihah sepindah inggih menika amasrahaken kang putra estri inggih menika Roro Ayu Deken Olive Malinia Eka Putri Wanjang nggih mboten maos mboten saged kula bantu kalian ingkang kalih inggih menika kang Mas Bagus Unil Amrullah di kawalan tanganipun nggih menika Mbak Olive mekaten nggih kula mboten ngurangi mboten nambahi lek ningali gagah nggih gagah timbang kalian Mas Kulin pramila kawontenanipun kados mekaten kula pasrahaken kanthi pasrah bombokan dalam arti nggih mekaten mboten kula kirangi mboten kula tambahi kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim Bismillah tawakal Tuhan Allah la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim ing wekdal menika Mbak Jeken Olive Malenian Eka Putri kalian Mas Uli Amrullah kapasrahaken dhateng bapa tukani gerasan ibu Solihah sekeluarga sumramaipun dumateng para tokoh masyarakat lingkungan dan mriki pramila sak sampun kapasrahaken ageges sampun dados keluarga dalam mriki nyuwun kanthi sanget dumateng bapa tukani dasan ibu Solihah ugi tokoh masyarakat lingkungan dalam mriki murih anginipun bangun bayi liwismo Mbak Olif kalian Mas Unil Amrullah saged nempuh keluarga ingkang bahagia sejahtera sakinah mawaddah warahmah kersa kanthi sanget bapa tukani dasan ibu Solihah paringo nggih menika
kular-kular utawi pengarahan-pengarahan ingkang sebatas mangki anggenipun bangun barisme saged tercapai sesuai dengan cita-cita nipun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan mugi-mugi Mas Pril Amrullah Dresan Mbak Olive inggal pinaringono putra ingkang solih lan solihah nyuwun doa restu dumateng para bapak para rawuh ingkang katuran rawuh wonten ing menika majelis. Amin. Bapak Ibu hadirin ingkang kula hormati, kinaripun mekaten amanah saking Bapak Ismanto Hadi Dresan Ibu Mas Pi Amin ingkang salajengipun sak cekapipun paripurna adicara pawiwahan ing dalem menika mangki kawula sak rombongan nyuwun pamit badhe rumancer saking dalem mriki dumugi dalem piyambak-piyambak pramila nyuwun kali sanget kersa bapak dukani dhasan ibu solehah paring doa mugi-mugi kepengser kawula saking dalem mriki dumugi dalem piyambak-piyambak tansah manggi rahayu Wirjen Kalis in Sambikolo. Bapak Ibu hadirin ingkang kula hormati, kirang prayogi kalau matur ingkang kathah, kranten mangke taksih wonten mawa'idhatul hasanah ingkang badhe kawedharaken dening panjenenganipun almarhum Bapak Kyai Ma'rifatus Shalihin. Pramila saking kula anggen kula mewakili matur awan wa akhir tansah kathah kekilafan kirang toto teteh ditisipun atur mawon tunjuking samudra mawasan ingkang sakmangkipun ugi atas nami sedaya rombongan saking keluarga pinangan dan istri utawi Bapak Yuswanto Hadi anggenipun sowan dhateng dalem mriki bebilih ngalami suatu hal ingkang kirang prahanani dumateng Bapak dukani dirasan ibu solehah sekeluarga mawanti yubing sang biro panasami ingkang sa agung agung ibut akhir kelam idina surat al-mustaqim wallah mabit lakwa mutari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah makaten atur pasrah pengantin sulih sariro Bobo Iswanto Hadi sekalian. Para Bapak Ibu karena jengahkan Toto Coro selanjutnya pun anenggih atur panampi soho pambagi harjo ingkang hamengkugati sulih sariro Bobo Dukani telah ibu soleka ingkang kasarirani dini nenggih Bobo Ustaz Nur Hasim. Dumateng Bapak Ustaz Nur Hasim wekdal saha panyerum swara kaaturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran liman qala fi kitabihil karim wa huwa as-saqul qailin a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswajan litaskunu ilayha litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni wa qala aidan man istata'a minkum al-da'at falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa aghsanu lil fars fa illam yastati' fa 'alayhi bis-sawm al-hadis. As-salatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil adzim amma ba'du. Janabal kurama wal fudala sakuming para alim para ulama
para kiai wabil khusus panjenenganipun Romo Kiai Haji Ma'rifatus Solihin saking telatah Silopuro, ugi panjenenganipun Romo Kiai Ahmad Dawami ingkang kekalihipun satuhu kinabekten atas fatwa-fatwanipun, ugi para bapak kiai ibu kiai ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal-setunggal, namun niki kula kinten boten ngirangi raos hormat kula dumateng panjenenganipun. Para pini sepah, para aji sepah, para tokoh masyarakat, tokoh agami ingkang hadir wonten ing menika majelis ingkang kula hormati Sohibul Haja Bapak Dukani Dalasan Ibu Solihah ingkang kula hormati Bapak Ibu tamu undangan sedayanipun ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, boten kesupen dumateng mempelai berdua yang berbahagia, keluarga besar saking Bapak Iswanto Dalasan Ibu Masfi Amin sekeluarga beserta pengarah pengombyong pengantin saking telatah Benci Garum sedayanipun ingkang berbahagia, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wonten ing kesempatan dalu punika monggo sareng-sareng kula dherekaken muji syukur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bikolina alhamdulillahirabbil alamin. Kranten sedaya limpahan nikmat taufik serta hidayahipun kula panjenengan sami wonten saat dalu punika saged makempal wonten menika majelis dalam rangka ijabah atas dakwahipun saking keluarga Bapak Dukani. Mila saking menika mugi-mugi atas keikhlasan sowan kula rawuh panjenengan sami mugi-mugi estu-estu pikantuk ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sholatullah wa salamuhu mugi kunjuk dumateng ngarsa dalam junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang salah setunggal sunnahipun katindakan dening pengantin sarimbit yang menika merupakan pernikahan. Ugi ingkang kula panjenengan sami ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing yaumul qiyamah. Mila kanthi raos mahabbah kula panjenengan sami monggo kita kepeaken kanthi waosan shalawat. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi wasallim. Ingkang salajengipun kula aturaken dumateng sedherek muposipun taubat utawi pranata ing adicara ingkang panjenenganipun wonten sakmenika kersa maringi wekdal dhateng kula guna ing menika jangkepi kawontenanipun acara Hablah Waliyatul Urus wonten dalu punika. Mila saking menika mugi-mugi wekdal ingkang kaparingaken dhateng kula menika mugi-mugi saged kula ginakaken sesuai kalian tugas tawi kewajiban kula wonten mriki. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ingkang sepindah niki kula sampun lumatur wonten ngarsa panjenengan sami sakderengipun nyuwun pangapunten ingkang kathah. Kala wau dipun aturaken dumateng Bapak MC niki jane kula niki senes ustaz. Nek manggil kula nggih Pak Nur mboten mawon. Niki identitas tenggene KTP niki Nur Hasim mboten niki mbok kula ngene salim maring asma nggih cekap Nur Hasim mboten simpel mboten. Mboten nggih Pak Nur. Sakderengipun nggih menika bilih anggen kula matur mangke wonten ngarsa panjenengan sami pilih wonten kepirangan tapi kelepatan baik ingkang dipun sengaja tapi wonten niki sakderengipun nyuwun pangapunten ingkang kathah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ing mriki kula saperlu matur wonten ngersani panjenengan sami
ingkang sepindah angin langkani atas talangin atur saking Bapak Dukani, ingkang sepindah aturakan marhaban ahlan wasahlan dihuluripun sugeng rawuh atas kerawan panjenengan sami, ingkang selajengipun kalau ini winginane mungkin Bapak Dukani anggenipun ngaturi rawuh panjenengan sami niki Bapak Dukani sing jelas niki nggih boten saged suwang secara langsung wonten dalipun panjenengan sami, namun lewat setunggalipun risalah ingkang kaaturaken dumateng panjenengan sami. Nggih risalah niki nglenggih ngaturaken nggih utusan Duka Lari Duka Sinten. Mungkin saking Bapak Dukani anggenipun nyerat asma gelar panjenengan sami kirang pastai kelang leres menggah panjenengan sami, anggenipun nyaosaken undangan mungkin wonten kirang sopanipun dan lain sebagainya, niki atas nami saking Bapak Dukani sanget mawantu-wantu nyuwun atuming samudra pangasami dumateng para bapak ibu tamu undangan sedayanipun. Ingkang selajengipun saksampunipun panjenengan sami rawuh wonten dalam mriki, mungkin kalau wau anggenipun nyrawungi panjenengan sami irang ramah dan lain sebagainya, anggenipun nyaosi pahormatan papan palenggahan istilahipun dupuh lungguh ngantos dumuginipun suguh niki bilih wonten irang renung ing penggalih menggah panjenengan sami sepindah malih uti yun pangapunten ingkang sak kata-kata itu. Ingkang selajengipun ing mriki Bapak Dukani ket kala winginane niki sengaja nggih ngawontenaken istilahe nggih mantu ewuh niki nggih nyuwarane niki son sing dumburu nggih bater niki lha ket kala winginane lha niki atas nami saking Bapak Dukani mungkin anggenipun rame-rame ket winginane niki umumnya di namung kali dalu niki ngantos tigang dalu ya. Ya, di tiga malam. Niki boten sanes terdapat kehilafan. Di mesti enek tonggo salah si jine to si tembong lipat kek kok rabar-bar. Dan niki saking keluarga Bapak Dukani bilih anggenipun mengganggu ketenangan lingkungan beriki khususipun umumipun nggih kerantung pinggir merewong ageng niki di sedayanipun niki nyuwun pangapunten ingkang sak kata-katanipun. Bapak ibu ingkang kula hormati, ingkang selajengipun Bapak Dukani niki sengaja ngawontenaken acara Haflah Walimatul Urus niki boten cekap namung dalu punika anggenipun melibataken tangi tepale sanak sederek niki pun ket winginane bahkan ket berminggu-minggu winginane niki sebagian pun meluangkan tenaga pikiranipun bahkan materialipun guna dibentuk demi suksesipun acara Haflah Walimatul Urus wonten ing dalu punika. Mila saking menika atas nami saking Bapak Dukani dalam hal menika anggenipun sangat sederek tangi tegalik anggenipun biyantu atas hajat awi kesibukanipun Bapak Dukani ket kala winginane ngantos sak priki mungkin nggih ngantos biji niki lek mengke dereng cekap sedayanipun menika niki Bapak Dukani boten saged bales kesaenan panjenengan sami niki namung saged ndongaaken jazakumullahu khairan jaza. Mugi-mugi atas amal kesaenan panjenengan sami tansah dipun bales kalian Allah kanthi balesan ingkang setimpal utawi ingkang kata. Bapak ibu ingkang kula hormati, ingkang selajengipun ing mriki kula nggih menika kapatah selasa selaku nggih menika kapurih nampi atur pasrah pinenganten saking telatah
benci kelawau engkang dipun selirani dening panjenenganipun Bapak kami Tuwo Jalil. Ya niki engriki kula saperlun nampi. Saderengipun Bapak Ibu ingkang kula hormati, niki kelawau saking Bapak Jalil dipun aturaken niki anggenipun rawuh wonten dalam mriki niki kanthi pikantuk barokahipun saking keluarga dalam mriki salib bidal saking telatan benjing ngantos mriki panggonan ugi dhateng mriki kita pun dipun upakara kanthi sae piyaring sedekah niki panjenengan pun ngaturaken matur agung lembah nuwun ing mriki atas nami saking Bapak Dukani niki mangsuli menika sedaya menika dumawan sami-sami bilih wonten kelepatanipun nggih nyuwun pangapunten. Ingkang salajengipun kala wau dipun aturaken nggih menika bilih pihak saking Bapak Iswanto sekalian niki dereng saged nderek-nderek sowan wonten dalam mriki sak menika niki memang nggih maklum keranten nggih biasane adat ngaten niki saking panjenenganipun nyuwun pangapunten niki nggih mboten dados menapa niki nggih dumawa sami-sami namun kala wau mboten saged sowan sak menika namung kintun salam ingkang sampun dipun aturaken kala wau inggriki salamipun kula jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun kala wau penganten kekalih Mas Ulil kalian Mbak Olive niki dipun pasrahaken dongkoan kawontenanipun mekaten yo ra dikurangi le arep ngurangi yo piye mboten. Niki kaadaane penuh kekirangan, perlu bimbingan dan lain sebagainya. Memangnya niki sing dipadosi Pak Dukani kali Mas Puri niki sing kasih ngoten niku. Lek sing wis tahu niki kira-kira nggih mboten dipadosi, sing dipadosi sing urung tahu berkeluarga, urung berpengalaman tentang berkeluarga. Dan niki cara ibaratnya lek awake dhewe tumbas kendaraan ini tasih rayen. Lek rayenane dhewe iki kira-kira nggih cocok utawa penak sing rayen jumlah liyane lah mungkin cita kotak wis kotor lah mboten. Dan nilo niki atas sedoyo kekirangan menika insya Allah kalian keluarga Bapak Dukani ugi darasan Ibu Solehah ajenge niki sesarengan dipun arahaken dipun bina sesuai kalian umumipun lingkungan dalam riki utawi sesuai kalian aturan-aturan agama utawi aturanipun negari hingga saged terwujud suatu keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Niki nyuwun tambahipun duma restu saking para bapak para ibu sedaya niki mugi-mugi anak kula Ulil kalian Mbak Olih menika estu-estu saged tercapai suatu keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ya ing mriki kula selaku mewakili saking Bapak Dukani wonten saat menika detik menika niki nak Ulil kalian nah Olive niki kula aku sebagai anak kula piyambak boten kula bedakaken. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Kula tampi anak kula kekalih Mas Ulil kalih Mbah Olive niki dados yuga kula piyambak boten kula bedakaken. Mugi-mugi ing mriki saged raos mugi-mugi ingkang pinaringan momongan bilih micil kagum mugi dadoso lare ingkang sori bilih micil putri mugi-mugi dadoso lare ingkang sori Allahumma amin. Bapak ibu ingkang kula hormati kula kinten atur panampi sampun cekap ingkang selajengipun kula wau saking
pengarah pengombyong penganten saking benci menika pilih sak cekapipun acara haplah wali matul ngurus menika badhe nyuwun pamit sakjane leke niku menggai padukane Mas yo mboten nyipeng dikasuwun nggih jenak saantawis jejagongan telahanan namun pilih ngersakaken kundur saking Bapak Dukani boten saged gandoli namung ngaturaken sugeng kundur sugeng dalu sepindah malih ngaturaken khususipun dumateng pengombyong penganten umuman dumateng tamu undangan sedanipun ngaturaken matur agungin nembah nuwun atas kerawan panjenengan sami utawi atas bantuan dhumateng panjenengan sami. Paling akhir ngenangkan kula pribadi awal hingga akhir pilih ingin kula matur wonten ngarsa panjenengan sami pilih wonten kekirangan teh kelepatanipun nyuwun pangapunten kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah makate turpan api seorang bagian jahikan kamu bukati para bapak ibu ingkang selanjipun nenggih wasing bahagian wali matuars dimateng porokadang jendati nyumaga agen sak kabibun langkah dihamiak swasono timen tambah regeng mereka wonten Mas Prama dan kawan-kawan disilakan untuk memberikan hiburan kepada para tamu semuanya.